Lek. Ora masa sekitar piron ya. 3 tahun. 3 tahun. Heeh. Iki bibite tukune ngendi? Iki bibite tukune Karanglo. Oh, Karang lho. Nah. Oh, biyen saiki tekan saiki bibite per nganu pira kuwi? Ora ngerti ya tau tuku aku lek. Oh, Masih ora tau nganu lho. Aku tukune cilik kok biyen. Oh. 30 aja. 30. Nek piye iki pemasarane? Ana sing siko. Oh, ono sing cimok. Berarti sampe dino ya ngarit kowe. Ora mesti ya. Anu, apa kuwi saliyane suket ana komboran liyane ora? Ya paling dedak kuwi. Oh, tidak. Kira-kira nak kelinci ngene iki ana diserang karo penyakit-penyakit ora? Oh ya akeh kok Mas. Apa wae contone? Kembung, gudik. Loh, meter. kok kaya anu wedhus wae? Ya ya. Oh. Padha wae ya. Lah terus antisipasine piye? Nah, aku ora pernah nganu, ora pernah ngobati ya Mas. Lah terus nak pas ono kedadian kaya ngono piye? Tak tinggal lah ya. Waduh, Lah piye lah saiki kerja areng ngobati ya gak iso. oh. Anu berarti intine nunggu sak marine ngono? Iya, wis normal gen ngono dhewe ngono kuwi, ora ono obate. Sekitar ora mesti. Ya ora mesti tergantung induke. Ya nek pas yang paling pira ya paling akeh 5 lah. Aweh 5. Sik dilit. Ki lho anak-anake, guys. Sekali manake 5. Iya menjanjikan iki. Loh, mantap iki. Sombron ki macam-macam usahane lho. Gal kerja ki Apa nih? terus sing ngopeni apa anu kacau. Ya paringane ora Mas, soalnya sithik tok. Oh. Di atas ikan kuwi ora 24. Hmm. Di atas kuwi ya mungkin ora iso. Tahu biyen pernah ngingu sak punjul saka iki ana? Ora pernah. Oh, paling sekitar iki ya. Nah, mantap kita. Mantap. Ono sing nempel entuk ora? Ya kira-kira Wani pira? ya soalnya iki nggone nganu. Ora nak cara paling larang kuwi pira to kuwi? Sing semono gedene kuwi. Gawe indukan lah gampangane, gawe indukan. Ya kuwi Aku ora ngerti regane ya, Mas. Soalnya dibibiti saka juragane. ngarang lo ki sing nganu kuwi cedak nggon bis kuwi ya. Ya, ngene Mas Fahmi. Oh. Aku ki ora ngerti regane ya, Mas. Soalnya iki dibibiti kabeh. Semen iki cara cilik kembangno kuwi. Dadine ora ngerti rego gedhe niki pira ora ngerti. Ya piye aku ngingu 7 sasi kuwi semono kae cilik-cilik kuwi kok tekan gede ngene iki. Jadi ora ngerti regane indukan pira ora pernah tuku aku. Ana rencana apa ora istilahnya kotoran-kotoran kuwi difermentasi mengko lek didol ngono? Durung ono rencana. Ora kober ya. Ide. Masalahe biasane iki ana tuku mesin seleb barang. Mesin seleb urung mengko wektune garingke, nyelebke. Alah, kayane ribet sih. Tapi sementara anu ya. Ngene iki sik wae. Bangke iki sik wae. Paling ora omset 1 bulan bisa dianu ora? Apa diperkirakan ora? Ora iso soal kewan. Ora iso diperkirakan. Pas anak ya Untuk sementara iki tau ngedol ping pira? Wis lebih anu ya. wis akeh wis. Belik wis. Ya lumayan iki. Kira-kira kantongnya rada menipis dol keloro wis iso gawe urip seminggu ta. Oke Mas, terima kasih ya waktune. Sorry mengganggu loh. Terima kasih.